ngendi Gus? Ngetutake kerenteke ngati jumangkaing suku kedheping netra. Aja macut ayo bali. Aja macut. Bali yen kowe macut kepara kowe dadi panganku sak kanca. Yen pancen kowe wis lila nyawamu. Ayo macut tanggonmu lumaku ing kene. Bakal dadi mangsaku sak rowang. Entuk macut ra entuk uruda peksa. Mane karo aku. Apamu kang tak wedeni? Hati-hati leno pangendan murang sang kemudajur kepada bos. Jatuh